Yo, keluar ya. Yo, keluar ya sayang ya. 1, 2, 3. Yo, awas, Kir. Ya, dia pergi. Wes kamu mainan. Wes mainan, jangan teriak-teriak. Yo mainan kono, yo mainan yo. Mainan yang di. Mainan yang di. Lo. Padha beole kaya ngono kuwi sapa iki, heh? Kok beole kaya ngono kabeh iki piye? Heh? Piye guys?